dikasih apa semoga Tuhan musbaka main agama yakti waktu iki Tuhan akan merintah sedaya sagung ingkang para aulia kangana ing desa diwai liyanaga ing sunepen memangkana Duelisata Kokoloruk dan pantara Gunung datang asma bawa sementeni ayam Tuhan Kokoloruk dan pantara parapta Inge dina kiamat Masui mengangkat nasihat aku apa sakit pusaka mirapan sampun sinuakan sadaya insya muhid kamu ya oranakan pasujud mewatas wajah tekan setelah tinggal Gusti naik masaya ngandek kasih aku apa cik kurabe atas seatul pada wajana bau seatin kuna ingin mazumikan nama maka sampuning mangkana alwan kang sewaka saking madrasah saya sasana aku apa sehingga tumadak sindena alungku ingamal anak sakanya tekan asta ingin sehat qadir jalan tersarwi alis wajana etuan ing besokoma yang tekan asta ujinasa maafan ayati tuan uga ing agaten ku ama maka tuan doakan dan belas maring wong tua maka sagunging kamuliaan wasana ikat tuan lawan sawiji cerita saking sepadan kamuliaan